Prabu kenging menapa dereng ngantos purna anggen kalampa semedi tumunten paduka njugaraken dhateng ingkang rayi Ngamarta. Tresna kanggo eneng apa teka dadi kuwi njugarake marang Werkudara Janaka apa dene kembar. Nuwun pangapunten Yayi Werkudara. Nggih. Arjuna Kula wonten maring adhawuh. sumeneo sawetara aku tak matur kersaning Yayi Darmaji. Ya, monggo. Kula nyuwun pangapunten Yayi. Kula sampun matur marang Mbah makaping-kaping. Inggih. Bila sejatosipun menawi para Pandhawa menika kersa mbudidaya. Kersa pados rana supados sakmangke alampa semedine nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurming dat buktinipun sakmangke. Mboten dangu kula sampun pikantuk pepadhang tumraping pustaka Jamus Klimasada. Menawi paduka sampun pikantuk pepadhang lajeng pustaka Jamus Klimasada sakmenika wonten pundi? Pustaka Jamus Klimasada nendi? Yen pancen percetha papane para kake paringa dawuh hak paranane. Werkudara. Nggih. Arjuna Kula wonten maring adhawuh. Yayi, kula wonten timbalan. Jebul pinanggihipun pustaka Jamus Klimasada menika mboten kok ical, mboten kok ical. Tuwin mboten murca saking karsanipun Jamus Klimasada piyambak, nanging pustaka Jamus Klimasada menika panci dipun cidra dening Duratmaka. Koko Prabu paring dawuh mekaten pustaka Jamus Klimasada cinidra ing Duratmaka. Nun ngasinggihan. Yen pancen Kresna kakangku wis entuk keterangan saka para dewa lan ngerti sapa malinge. Mara kake dawuh karo aku, mengko aku ingkang bakal nyekel malinge. Tak adepake ning Pradata Agung, Pradata Adil negara ing Ngamarta supaya samengko diadili dening negara Ngamarta. Sik, Werkudara aku tak takon karo kowe. Mara kake takono. Yen Siadi ingkang tak kongkon nyekel maling mau tumrap Siadi adile dihukum sarana Pradata Adil negara Ngamarta apa dihukum karo hukume Werkudara? Merga sak ngertiku hukum negara kuwi beda karo hukume Werkudara. Ya, pancen beda. Bedane nggo napa? Bedane yen Werkudara kuwi kudu adil. Utang brana picis nyauri brana picis, utang loro nyauri loro. Utang nyawa nyauri nyawa, utang getih nyauri getih. Yen tumrap Siadi maling sing nyolong pustaka Jamus Klimasada iki utange apa? Utange nyawa. Dasarmu. Merga pustaka Jamus dicolong karo maling mau. Akeh kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tegese maling mau wis dadi srana patine para kawula. Mula yen maling mau kecekel dipasrahake marang Werkudara, maling mau tak pateni. Tok pateni? Ya. Kuwi tenan. Yo tenan. Lahir batin, lahir batin. Upama saiki upama tak takon karo kowe. Yen malinge kuwi kawula negara Ngamarta, ora mawas kawula. Negara Ngamarta nggunakake peperintahan dana siasat sama beda dana denda. Lire. Ora mawas anak kadang sedulur yen luput tumraping negara pinatrapan denda sak bobot. Nadyan wong liya nanging kuwi labuh tumraping negara bakal diwenehi ganjaran sak murwat. Tegese lamun kuwi kula wangsa negara Ngamarta, kawula negara Ngamarta, gedene kuwi kula wargamu dhewe. Yen pancen nyolong pustaka Jamus Klimasada mesti tok pateni, mesti tak pateni. Aja nganti Werkudara isin. Werkudara duwe hukum, hukume Werkudara kudu lumaku. Mula Werkudara dina iki seksenana. Hukume maling mau tak pasrahke marang Werkudara. Sago ora? Sago. Barep kakangku paring palilah apa ora? Werkudara gandeng Siadi ingkang pinasrahan hukum dening Koko Prabu pun kakang mungkari manut. Tegese barep kakangku paring palilah. Iya Dimas pancen mengkono. Yo, yen ngono aku manut. Wis saiki kaki kandhakno sapa sing nyolong pustaka Jamus Klimasada. Tak patenane kuandane tak aturke Kresna kakangku dadi bukti yen Werkudara kuwi ora mencla-mencle guneme. Yen pancen Siadi saguh mateni supaya dadi pengantep-antep ati ning pun kakang Muragake sumpah. Sumpah. Yen kowe saguh mateni maling mau. Yo, aku sumpah. Diseksenike blat papat segara gunung isine ngrena wengi.
Tak sumpahke ucape Werkudara, maling sing nyolong pustaka Jamus Klimasada. Ora nyawang kuwi sedulur, ora nyawang kuwi wong liya, ora nyawang kuwi kulawarga. Yen wani nyolong pustaka Jamus Klimasada tak pateni. Werkudara, apa? Sing nyolong anakmu Abimanyu, Dimas. Kresna kakangku. Apa aku ora kleru nggonku ngrungokake yen Abimanyu sing nyolong pusaka Jamus Klimasada? Ora. Pancen dawuhing dewa kaya mengkono. Cetha tak tampa yen pustaka Jamus Klimasada murca ilang saka negara Ngamarta merga pokal gawene anakmu Tanjung Anom ya si Abimanyu. Mula Yayi, satria iki wis ngucap sepisan kudu dilakoni. Yen nganti kowe ora nglakoni apa sing tak ucapake mongko wis sumpah karo jagat. Uripmu bakal di hukum dening jagat yen kowe ora bisa nglakoni apa sing mbok ucapake. Luwe-luwe yen nganti akeh para nayaka punggawa kang padha mireng pangendikaning Dimas Werkudara, mongko ora tok lakoni kabeh padha ngandhakake. Yen Werkudara saiki wis dudu satriya, Werkudara ora iso ngugemi kasatriyane, Werkudara ora iso ngugemi marang ucape dhewe. Wah, Abimanyu. Kowe cilik nganti gerang durung tau gawe wiranging wong tuwa, saiki ngorek-orek marang raine wong gerang. Wah, Kresna kakangku, ayo tak dherekke munggah ning kayangan. Lho, ngopo? Takon karo dewa. Takon perkara apa? Apa bener Abimanyu nyolong pusaka? Wah, mengko gek-gek dewane sing misik karo kowe kuwi kleru. Ora ana dewa kok kleru iki kaya apa wae. Tur dasare nek nganti ketayalan tekan kayangan malah mongko pun Kakang didakwa pun Kakang ora percaya marang sabdaning dewa, pun Kakang bakal nampa pidana. Lah kok dadak genahke ning kayangan ki ngopo? Wah, jlamprong. Kowe wong tuwa ora iso mulang karo anakku Abimanyu. Ora nyono yen kowe bagus ning anak-anak maling. Wah, Janaka, Koko Prabu kapejaana kemawon ingkang rayi kula nderek. Kula sampun wirang nyumrepi dhateng lelampan menika Koko Prabu. Lelampan menika sanget mbebangeri. Abimanyu sampun nyiprati rah letuh dhateng pasuryanipun pepunden para Pandhawa Koko Prabu. Wah, Kresna kakangku, aku piye iki? Wah, aku kudu piye? Lho kok kudu piye? Kowe iki takon apa maido? Kudu piye-piye? Sing tak takoke apa coba? Aku kudu piye mateni sapa? Mateni lampu. Wong wis ago mateni Abimanyu kok dadak takon mateni apa? Matenono Abimanyu wis gawe wiranging para Pandhawa. Werkudara. Apa? Kowe nek ora mangkat aja lakon dosa lho. Kowe bakal dihukum dening jagat merga sumpahmu tok seksekke dening jagat. Wong dihukum dening jagat ki ora ketrima uripe, lawanging kanugrahan ditutup selawase urip kasangsaya uripmu. Uripmu dicecedo dening para kawula, uripmu diece, dicacat dening para kawula. Apa kowe kuat ngrasake kaya ngono? Lah nek cara aku tinimbangane kawula Ngamarta ki mati kabeh merga kena pagebluk. Nyawa siji ditetegakake nanging nyawane wong pirang-pirang slamet Dimas Werkudara.
Punapa tamirah ingsun prihatin waspagong mijil Tuda tanpa karya sangkang rinemekan Gusti gelung rino sak sekarnya Kula nuwun sewu Yayi. Upami paduka menika sungkawa menika kula nuwun sewu sampun boten wonten ginanipun. Jernyatanipun lampahan menika sampun kelampah ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang boten badhe wangsul dados sekul malih. Lelampahan menika adilipun boten dipun getuni. Tuwin agengipun dipun tangisi. Sabab kula nuwun sewu ujaring para kaki-kaki pranata gama samenyebataken tiyang ingkang nampi pacoban mongko nglampahi pacoban menika kala wau kanthi panggresah panggresula langkung-langkungipun ndadosaken susah penggalih paduka Yayi Prabu menika kula nuwun sewu tegesipun menika mboten nampi dhateng gesangipun Gusti paring pacoban menika sakmurwat kalian kegiatan titahipun Yayi mila samangke mbok menawi menika pacoban ingkang awrat menaping para Pandhawa namung nuwun sewu menawi dipun penggalih lho. Upamiya Abimanyu menika saestu nyidra pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Menawi ngantos para Pandhawa paring pangapunten dhateng lampanipun Abimanyu ingkang sajakipun sampun ngiyas dhateng para Pandhawa menika kala wau, tartemtu sakmangke badhe ngembet dhateng wewatekanipun para putra sanesipun. Ing agengipun tumunten badhe nyepelekaken dhateng para Pandhawa. Sampun Yayi. Samangke ngapenggalih ingkang lomba kemawon tuwun dipun masrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat kanthi ikhlas lan sabar. Kula pitados Pandhawa saged nglampahi lelampahan menika kanthi jejeg tuwin tuwajuh penggalihipun Yayi. Koko Prabu mboten nyono babar pisan bilih anak kula pun Abimanyu wantuna nyidra pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada menika mboten nama mokal. Jernyatanipun Abimanyu menika nembe lare muda tumaruna ingkang gampil murup manahipun menawi nggadahi gegayuhan tanpa petung menika adakanipun para muda ngaten menika. Inggih Koko Prabu, kula nuwun sewu. Menapa wonten pangandikanipun Yayi Prabu ingkang nate paring dawuh kaliyan Abimanyu agengipun pangudang tumraping lare menika. Gandeng Abimanyu ginadang gadang nyambung dhateng sejarahipun para Pandhawa. Kula nate ngudang dhateng pun Abimanyu kulup anakku bocah bagus. Lamun sesuk Pandhawa bisa ngukup negara Ngastina, yen pun wolengser keprabon, sira kulup ingkang bakal nggadhampar keprabon ning Ngastina nggir Abimanyu. Lah menika mbok menawi pangudang menika kala wau ingkang ngandhadosaken handudul dhateng manahipun pun Abimanyu tumuli anggege mangsa gelak wanci kaselak kepengin dados nalindra
tumunten wantun cobi nyidra pustaka Jamus Klimasada mongko nyatanipun menika badhe damel banger bacen asmanipun para Pandhawa. Samenika ngaten. Prabu Klaturi lenggah wonten negaring Amarta ing langkung sekeca, kula badhe amlapat lampahipun kadang kula pun Werkudara tuwin Janaka. Kados pundi sakmangke anggenipun badhe ngrampungi perkawis menika, Yayi? Koko Prabu, menawi tetela mekaten kula namung kantun ndederek badhe kula pasrahaken lampan menika dhateng panguwasaning Dat Kang Murwing Dat. Mekaten langkung prayogi. Kembar, kula wonten timbalan. Nggih, kula wonten timbalan, Prabu. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kembar kadangipun Kakang. Puspurna gatining pananggilan. Sanodasa kundur ngedaton juluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing para Mbanceti manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngambil upacara ing Keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking Mandra kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Rama Kyai ingkang putra pun Gatotkaca Semadheng dawuh wonten menapa dening patung kawisan garing para putra. Rama Kyai ingkang putra pun Antareja Semadheng dawuh wonten menapa dening patung kawisan garing para Wadyabala. Eneng apa Pak sumengko tindake bapak? Sajake ana wigati bakal dingendikake karo para putra. Anakmu ngrandu Gumbala Antasena nyadhong dawuh. Wah, Gatot. Antarja, Antasena. Wonten timbalan kadhawuh Rama Kyai, wonten timbalan kadhawuh Rama Kyai. Ana dawuhmu apa, Pak? Ora nyono babar pisan. Yen to negara Ngamarta kateman lelakon ingkang bebangeri. Ngertiya. Nalika semana aku harum barep kakangku. Wakmu Darma Kusuma nedhenge menggali babagan negara Ngamarta nggone ketaman pegebluk. Ora antara suwe rawuhe Mbak Kresna kakangku. Ndak rasa kaya jumeplong menggali barep kakangku. Bareng Kresna rawuh ana negara Ngamarta tan wurunga bakal bisa mbirat pepeteng ing tumanduk ning praja Ngamarta. Muli nalika semana Kresna paring dawuh sadurunge negara Ngamarta ketaman pegebluk. Apa ana lelakon sing edapi-dapi, lelakon sing bebangeri. Puntadewa kakangku paring dawuh yen to pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada ilang saka negara Ngamarta. Tumuli Kresna kakangku dawuh Pandhawa kenan nglakoni semedi ora ketamung sedhela. Nyuwun palimarmaning dewa. Durung nganti antara suwe Pandhawa nggone nglakoni tapa, Kresna kakangku wis njugarake Puntadewa nggone nglakoni tapa. Kresna kakangku ngandhaki yen pustaka Jamus Klimasada ora ilang nanging pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh lajeng ingkang nyidra pustaka Jamus Klimasada menika sinten? Kula aturi paring dawuh ingkang putra pun Gatotkaca, kula ingkang badhe bondo tanganipun ngrincung sukunipun. Menawi perlu kula ingkang badhe merjaya dhateng Duratmaka menika kula wau. Rama Kyai kula aturi paring dawuh ingkang putra pun Antarja nggih boten badhe kantun, kula ingkang badhe ngrangket Duratmaka menika kula wau. Sapa Pak malinge kok sajak nyolowadi? Kok wani-wanine nyolong pustaka Jamus Jimat Klimasada? Wah, Gatot. Bareng Kresna kakangku masrahke hukume maling mau marang Werkudara. Dheweke bloko karo aku sasat sinamber gelap atiku. Bareng Kresna kakangku paring dawuh yen to sing nyolong pusaka dudu wong kana-kana, dudu wong Nayaka, dudu Punggawa, nanging kula warga dhewe. Kula warga piyambak kersanipun paduka Kanjeng Rama sinten? Gatot, rungokno dawuhe bapakmu. Aku sing wis saguh bakal gawe patine maling marang Kresna kakangku. Aku wis kebacut sumpah Kresna kakangku paring dawuh yen maling dikandhakake Werkudara saguh pateni. Wah, jebul malinge adimu Tanjung Anomabimanyu, Gatot. Rama Kyai,
saminipun kula srawuh kaliyan adhi kula pun Abimanyu dereng nate tuminta ingkang kados mekaten. Kula aturi nyuwun priksa dhateng Kanjeng Prabu Ndarawati menapa menika mangke mbok menawi lepat anggenipun paring dawuh wis bola bali takon genahke. Ning wakmu Ndarawati ora sagung genahke. Malah aku dianggep ora percaya karo dawuhe wakmu Ndarawati. Gatot dina iki bapakmu arep menyang Tanjung Anom ilang-ilangan ndok siji tinimbangane negara Ngamarta rubuh merga kawulane padha mati ketaman pegebluk. Luwung aku negake karo anakku Abimanyu timbang jejereng sastra wirang gawe wiranging pepundhen Pandhawa. Gatot aja mbok gondeli. Ikhlasno Abimanyu kudu tak pidana dina iki Rama Kyai. Rama Kyai kula aturi sabar. Abimanyu menika ingkang putra piyambak. Abimanyu menika putra paduka piyambak. Wah, aja nganti tetel kasatriyanku. Aja nganti aku dianggep satriya sing mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong senthe. Gatot kowe mangkat to yen sagu midana karo Abimanyu upama ora usah melu-melu. Wah, Tanjung Anom tak paranane. Kanjeng Rama Kyai wis budal marang Tanjung Anom. Nedya midana karo adhiku lanang Abimanyu lah aku tok candhet sik, Kang. Aja kesusu. Kanjeng Rama paring dawuh akeh-akeh mau aku kok mikir. Si Adi mikir apa? Siwa Ndarawati kok li tegel mentala ngendikake yen Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo kowe ngerti dhewe. Abimanyu kuwi ditresnani kabeh pepundhen Pandhawa, klebu Waireng ya tresna banget karo Abimanyu. Rasaku kok ora kepenak. Ora kepenak piye, Dimas? Rasaku kok kaya cubriya. Mula kowe karo aku rasah mangkat ning Tanjung Anom. Lah banjur aku karo Dimas nitip priksa marang Siwa Ndarawati. Mergo saiki ngene, Kang. Saiki akeh wong iso sulapan, saiki akeh wong gawe-gawe. Kok atiku kaya melang-melang kaya ninggal jejabang nutup ning Balumbang, aku arep niti priksa karo Waireng. Nek Waireng tenan tak ugemi ngendikane yen perlu aku sing mateni Abimanyu. Ning yen trubusaning satru telik Mangindrajala, ya kuwi pakarti ning jajalanan sing bakal gawe bebudhek banyu bening kanan negara Ngamarta, aku sing ora trima. Dimas arep ngopo? Arep niliki Sinuwun Kresna. Ya nek Sinuwun Kresna tenan, nek udu ayo. Sapa sing kapitunan? Monggo bapak kaya angel dicegat, bapak kaya angel diilikke. Abimanyu wis bacut dipateni, jebul Kresnane dudu Kresna sing tenanan. Sapa sing kelangan? Bapak, aku, kowe. Iya Dimas. Iya. Lah terus wis kowe melaku he. Engko nek ana apa-apa ditandangi wong loro, nek ana dukane kepundhen Pandhawa, aku sing tanggung jawab. Aku sing ngadepi rasa kuwatir, Kang. Iya Dimas manut ta. Sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kanggo mitir kanggo mitiraning asta
Ong jagat wasisane Bathara wayah bloro jagat. Wah lah ora nyono. Lah kok jebul wong-wong Pandhawa sing dikabarake wong pinter, wong lantip panggraitane. Nanging temune gampal diblithuk, gampang diapusi ketitik. Aku ngandhake ento sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada Si Abimanyu Werkudara mangka sago mateni Abimanyu. Lah ana kene iki. Ana kene iki kringyaning para Pandhawa. Abimanyu tekaning mati mangka sing mateni Werkudara. Yen lumrah Janaka ora trima. Yen Janaka ora trima, mesti bakal gegeran karo Werkudara. Pandhawa mati dhewe-dhewe kelakon penjangkaku. Gone diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe patining para Pandhawa dina semengko aku bakal entuk ganjaran ingkang tumpuk matikel-tikel. Oh, lah dalah. Neng kene iki nggonku ngerteni marang Pandhawa ki jebul satriya sing bodho ngalongo. Satriya sing gampang diapusi. Pandhawa mati alon-alon merga kelangan anak sing didama-dama Si Abimanyu. Mongko dipateni wong tuane dhewe. Aku bali nang negara Ngastina bakal dipunjung dening Sinun Prabu Duryudana diunggahke nang pepanggungan disembah kaping 1000 dening Ratu Ngastina. Wah, dalah. Kaget Pak Di. Teko nang mburine Pak Dene kok ora omong-omong. Aku nek teko ora tau omong-omong. Bludus ngono ya. Wong dasare Ngamarta ki nggone bapakku dhewe. Dadi aku nang ndi-ndi ki ora usah dadak laporan karo sapa-sapa. Iya. Nggumun aku. Pak D kok saiki nek gumujeng kok kaya bahagia banget. Lah wong saking senengku seneng sebab apa? Aku tak takon. Seneng sebab apa? Senengku ya mergo sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada wis konangan Antasena. Sing nyolong sapa? Abimanyu. Abimanyu adikku lanang. Iya. Mosok to? Kuwi lah. Sing dawuh Pak Di sapa? Aku entuk sasmitaning dewa. Dewa sapa? Kayangane ngendi jenenge sapa? Lho, Antarja barang. Heeh. Kon ngopo? Engko arep tak kon ngantemi wong. Kosek to, kuwi aja sok sembrono nek omong. Antarja kok kon ngantemi wong sing arep diantemi sapa? Ha sakanane aku mangkel ro sapa tak kon ngantemi ngono wae. Ya Kang, iya Dimas. Lho, wis siap wonge. Kosek Antasena kowe aja gawe deg-degan lho. Aku ki wong tuamu lho. Wong tuaku aku wis ngerti. Mula aku arep genahke Pak Di mau ngendika karo bapak. Nek pustaka Jamus Kelima Sada dicolong karo Abimanyu, ngono to kuwi? Iya. Lah aku saiki tak takon karo sampean. Umume wong didhawuhi dewa iki ngerti dewane sapa, jenenge sapa, kayangane ngendi. Aduh. Lah kuwi aku ora ngerti, aku lali takon. Ora takon alamat. Ora. Waduh. Ning cetha si Abimanyu, cetha Abimanyu ngene iki lho. Neng kupinge wakmu Ndarawati ngendikane dewa ngene iki, Ong Ilahing. Kresna. Mesti pindho. Kita ulun jarwani ya Kresna ingkang nyidra pustaka Jamus Kelima Sada sayekti pustaka Mboyaun Cat. Mboya. Ning pustaka Jamus Kelima Sada dicolong maling. Njur aku takon, malingipun sinten sinuwun? Pukulun. Sinuwun apa pukulun? Pukulun. Sangertiku Siwa Ndarawati ki nek omong ora tau klera-kleru lho. Aku ki wingar nang toilete klerule omong kok. Oh ya wis tuwa kok Antasena. Iya. Sing nyolong Abimanyu muni ngono, aku terus jugar nggonku to apa? Lah, dantenan Abimanyu kok ya nyolong pustaka ya nggo ngopo to ya? Lah ya kuwi. Lah iya. Terus bapakmu tak sumpah, sapa sing nyolong pusaka tak pateni, aku ya omong. Yen keluargamu piye Werkudara? Yen keluargaku aku ora bakal wegah, mesti tetep tak pateni. Yen sanak kadangmu mesti tetep tak pateni. Lah Werkudara wis sumpah, bapakmu wis sumpah. Kayak iki kerep sumpah nih ora tau dilakoni. Kerep banget sumpah kae.
Tenan. Apa iya Dimas? Kowe meneng wae rasa omong kowe iki tukang pukul kok ndadak melu omong. Iya ya wis aku meneng wae. Pokoke ngene tak kon. Kang, iki diajar, langsung tak ajar. Nek ana dosane aku sing nyandang, wis to. Tak lakonane. Yo, ya wis manut. Ku sik iki aku saya deg-degan to iki. Padha aku ya deg-degan. Lah saiki aku tak takon. Nek pancen Abimanyu tenan, Bapa Kudara wis mangkat ning Tanjung Anom. Iya. Bapa Janaka wis mangkat ning Tanjung Anom. Bener. Ning ki ngene lho, Dik. Nek nganti ku dudu Abimanyu, nuwun sewu lho nek aku ngajar sampean. Lho kose aja ngawur. Kok njur ngawur ngajar aku ki piye? Lah sampean sing ngandhake Abimanyu nyolong pusaka kok monggo ora. Lho, kuwi tenan. Seksine sapa? Seksine dewa. Lah iki lek angel ning kene iki. Seksine dewa ki aku dadak munggane kayangan nakoni dewa siji-siji, tak absen. Ayo kangelan to. Sampean ora ngerti alamate dewa jenenge dewa sapa? Wis saiki ngene, jane sampean iki Kresna Udu to. Lho, edan kowe iki. Aku ki Kresna. Kresna iki bojone pira? 3. Sapa wae? Mbok Diku sapa wae? Mbok Demul. Ayo ora ngawur lho kowe. Kuwi nggone waluh suwargi ora sok dienggo. Ngawur ora. Mbok Diku 3 sapa wae? Ibumu Rukmini Setyabama karo Jembawati. Rukmini putri saka ngendi? Lho mestine saka waduh. Nglesan Pura. Nah, Setyabama. Setyabama ki saka sing Nglesan Pura ki Setyabama. Ora toya kowe alamate bojone kok lali. Ora rukun rumara tuwa kowe ya. Ora edan. Lah saiki si sapa Jembawati Astana Gadamadana kuwi putrane Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Jembawan. Jare bojomu 3 kuwi nyolong kabeh. Nyolong kabeh. Ning ra tak resmi kabeh. Lah iya. Yai gleleng kok. Gleleng. Ayo. Guyu ki sing ratu kuwi rupan ora. Saiki ngene, nggo mbuktake nek sampean Kresna tenan, Antasena kuwi aja edan lho. Kowe ki ora percaya karo aku ngapa to? Sik to, aku pengen bukti nek sampean ki Kresna tenan. Kula aku nyilih senjata cakra tak weruh. Senjata cakra aku tak weruh. Waduh, Antasena. Senjata cakra keri. Aja manut penonton, golek liyane. Oh iya. Senjata cakra kuwi ora keri, nanging mau dipundhut karo Sang Hyang Bathara Wisnu arep disimpen ana ing kahyangan. Oh, ngono. Lah aja mengkulino kera-keri. Aja sok mbedheki. Lah aku ki akalku akeh banget mung dibedheki. Lah aku ki sing monoton sing muni kera-keri kuwi ya Antasena goblok ora. Wagiran mesti. Dudu. Ben engke wae dilongkas modar mengke rasa tinggal. Nek senjata cakra ora ana, Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Sekar Cangkok Wijaya Mulya? Iya, nendi? Sekar Cangkok Wijaya Mulya ki ora nate tak gawa yen to ora ana perlune, tegese ora ana wong mati ingkang durung pinanci. Oh, ngono to. Ha saiki nek kowe sampeyan muni keri, nek sampeyan muni ora kegawa, sampeyan tetep dudu Kresna. Apa coba? Kaca Paesan. Lho kok iso ngono? Kaca Paesan ki mapane ning jero kulit, jaban daging, mapane ning epek-epek. Nek menyura sok tok tonton kae lho. Mungsuhmu sapa Janaka? Menika penemban. Coba tak tontoni. Nah, ngono kae nonton Kaca Paesan. Kaca Paesan ki nggo nonton lakon sing durung kelakon, lakon sing wis kelakon ning sampean ora ngerti iso ditonton ning Kaca Paesan. Antasena sawangan. Iki lho Kaca Paesan. Deloken. Iki deloken. Mantengno nganggo permana jati. Mantengen nganggo permana jati mesti kowe iso weruh. Sik, tontone. Oh, waduh, lah saiki malah ketok ngono, Kang. Wela. Kang, opo Dimas? Kowe weruh ora? Opo? Ki lho Kaca Paesan gambar jagat ngendi-endi ketoki. Sampean ngerti ora? Aku ora weruh apa-apa. Nek ora weruh apa-apa jotosi mati. Dar ayo. Wah, mati aku. Antarjo, aja
Aduh. Bob Eyang Durna. Piye Kang? Wis ketok Dimas ngandel ora? Aku wis omong ket mau to. Aku kok cubriya. Kanjeng Eyang kok saged-sagedipun panjenengan mimbono Tandrawati. Panjenengan damel geger negari Ngamarta. Dikangkan. Dikangkan sinten? Dikangkan dening anak Prabu Duryudana. Kon mateni para Pandhawa. Kok gelem? Gelem aku. Iki wong tuwa apa bocah? Wong tuwa, bocah semenir ngendedelke. Tenar rakus. Wong tuwa kok kurang gawean ki mau nek nganti Bapa Werkudara tekan Tanjung Anom. Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati sing tak ajar dudu sapa-sapa ning kowe. Meneng wae iki jebul semaput. Deke Kang, deke Kang. Wungu yang. Antasena omong ya omong ora tas-tas. Aku nek tanganmu obah iki aku wis tratapan. Kok ngantos kados mekaten. Aja ngono Kang, nguthuk ora apa-apa. Dosa. Dosa apa? Pandhita kaya ngene kok marai dosa. Ora dosa kok Antarja. Ora dosa, ayo ndanggo bancaan. Ini sampun kan. Ngono kuwi. Top tenan. Malah guyu. Lara Antasena. Duwati aku. Kowe ngerti ora? Ora. Nek ngerti tenan wis tak garap. Bapa Werkudara saiki ning Tanjung Anom. Goleki Abimanyu. Paman Janaka ning Tanjung Anom goleki Abimanyu. Wong piyai loro kuwi arep mateni Abimanyu, Mbah. Aku bingung Antasena. Bingung perkara apa? Aku diutus dening anak Prabu Duryudana kon mateni Pandhawa ki carane piye terus aku dadi anak Prabu Ndrawati. Aku mikir nek Abimanyu ki anak sing ditresnani dening para Pandhawa, nek Abimanyu mati, Heeh. Pandhawa mesti ora duwe kekuatan pepes Bayu Kang Tapis. Terus Pandhawa gampang dipateni sirku ngono. Malah konangan Satpol PP loro iki. Kok panjenengan Kang, apa? Golek gerobak loro, Kang. Argo ngapa? Gerobak engko taleni sirahe Durna karo sikile Durna. Gerobak loro dikon mlaku ngulon karo ngetan. Engko rak wetenge pedhot modarke. Aduh, tidak berperi kemanusiaan. Aduh, wetengku mates ngono. Sing kene mbrana, sing kene mbrana. Nah, sing kene mrida ya uang. Mesti yakin kuwi mengarep dadi otot-otot. Aja Antasena, aja ya Ger, wis aku wis kapok tenan ora tas-tas bapakmu. Yang mudurno ki wong tuwa nek tak ajar kaya ngono kuwi nek anu jenenge iki gara-gara otak. Apa? Gara-gara otak. Kuwi lho sing sirahe kopior kuwi lho. Gagar otak kok gara-gara otak. Loro tenan. Tenan to. Wis ta Antarja. Kang golek pitik. Engko ngapa? Arep digoreng apa? Ora. Golek pitik sing akeh, Kang. 10. Nggo ngopo Dimas? Karo beras sak gegem. Wah. Dikawake kowe. Durna engko diklekarke, sikile tindai watu, tangane tindai watu, beras dimyur-myurke nang mripate. Pitik 10 culke ora notoli matane.
Matane picak. Aku dadi tukang pijet. Aja Antasena. Aja. Apa golek banyak? Sedikit. Banyak 5 ngono. Durna plotroke kathoke. Terus nggon kuwi dikai kembang. Nggo ra disosor. Aduh. Aku ngrasake wis linu Antasena. Iki terus dikapake Kang tutuki, bondo tangane gendong. Asik. Aku digendong ya ana. Gendong ning dijotos. Wis ta, aduh. Antar jauh, wis antar. Hei! Ora kaya ngono kuwi. Udus. Antasena Bagus iki kepalane eyang. Ora dicas-cas gendong Kang. Yo. Turut dalan jotosi. Yo. Terus argone endi? Aja dipasrahke polsek lho. Ora. Aku wis trauma untane. Enggak laki-laki. Asatama terus meneng wae terus raine mlumpuke. Aku wis pegang nganggo pecis. Aku rekoso tenan kowe kira. Gendong ditutuki sirahe ya, Kang. Ayo kene. Kene. Iki kok munggah dhewe karepe sapa? Aku sing ngunggahke. Aku kuwi nang munggah dhewe. Nek munggah dhewe nek medhun didonke aku kulino. Nyaming dikipake. Karo dijotosi, Kang. Lho ora kena. Aduh, syukur kowe kena janggutmu dhewe. Kualat karo wong tuwa. Ora penak rasane Dimas. Ora penak piye? Lin digendong iki kurang penak. Dep Kirana, penak nek Dep Kirana. Ngantem pas nggon cengel. Dadi mripate kono cok perpet. Tak madhep dhewe ben perpet. Tak selenggarake kok nek aku ki. Nek rai kurang cengel. Apa aku yo ngakoni salah kok ya. Ngono kuwi. Karepe Antasena ora ngono kuwi Antasena. Engko aku tak gajuli saka mburi. Ya aja ngono. Nganggo gajul barang aku digendong kok nek gajul ming cendak. Kang, piye? Kakang Garuca tak uyahi. Engko Durnaka ngomong ning ngarepe Kakang Garuca nek dheweke sing dadi Kresna. Nek ora gelem banting ing apa? Ya. Mathuk Dimas. Aku ya mathuk. Aduh. Wis ora iso piye-piye iki wis. Arep ngopo iki wis ora iso kumbi, wis ora iso selak aku bakal. Wis disambatke sapa-sapa ya wis ora kudal babar blas iki. Aku kudu nglakoni 20 sasi iki aku ora kaya-kaya kowe. Terus langsung meneng wae wonge. Ayo Kang mangkat. Ayo Kang ngoyak karo Kakang Garuca. Iya Dimas. Endi? Ning Tanjung Anom. Ngopo? Abimanyu wis ora iso disanak. Abimanyu wis ora iso disanak. Dianggep seduluran dhewe wis ngina karo pasuryaning para Pandhawa. Gawe wiranging para Pandhawa. Terus arep tok pateni, yo mundi dawuh timbalaning Kanjeng Rama.
Nek Abimanyu mati terus jebul sing akon matine Abimanyu wujude Kresna mau dudu Kresna tenan piye? Dimas. Kanjeng Wandrawati ora bakal hapus krama. Saiki wong ngapus-hapus ki ora nyawang derajat pangkat. Oke, mung pangkate dhuwur seneng ngapusi pirang-pirang. Oke, kawula cilik sing ora duwe ning malah ora sok ngapusi ya pirang-pirang. Aja sok mikir derajat pangkat perkara ngapus-hapus. Dimas kok iso matur ya mengkono dasarmu apa? Sing dadi Kresna dudu Kresna tenan. Sapa? Eyang Durna. Apa iya? Kowe do omongi kok. Apa Dimas iso mbuktekke? Kang, gorene Kang. Mudar mbok men. Tangi. Jam pira? Nggon tangi malah takon jam pira. Aku ora mlebu antas iki. Kathokku teles. Tangi ora tangi gak gejrik cengelmu. Antar jok ya tenan. Nungguke wong tuwa ki mbok ya nuk. Lungguh tuk. Eyang menika kursinipun nek ngono lho. Kok mabut? Untung balung tuwa. Gatot Kaca. Iya. Aku Gatot. Nggih. Menapa Eyang tumindak kados mekaten? Tumindak apa? Wis asak. Air mataku sudah asak. Omong. Iki lagi omong. Omong kok kesusu-susu ora. Menapa Eyang ingkang dados sinuwun Ndrawati inggih Siwa Kresna. Ayo gawe jujur. Jujur ora apa-apa. Jujur malah kepenak. Ayo jujur. Iki arep jujur. Oh, terus pundi? Iya. Iya, dados sinuwun Ndrawati. Gatot Kaca. Menawi ngaten panjenengan ingkang dawuh supados Kanjeng Rama mejahi Abimanyu. Gatot Kaca. Aku minta maaf Gatot Kaca. Aku kilaf Gatot Kaca. Aku njaluk ngapura Gatot Kaca. Mangkel to Kang rasamu? Gedhem aku tutuke wae ora apa-apa. Kaya ngono nek diampet iso mari lever lho. Sing diserang ati lho ngono. Nek kira-kira duwe ganjelan langsung bres ngono wae ora apa-apa malah terus los, malah pikiranmu kepenak. Heeh, ora apa-apa Kang. Aku tata. Oh, kurang dhuwur. Wis malah ora apa-apa. Wis. Ngantos kados mekaten Kanjeng Hyang Mentala. Dateng punapa Abimanyu Kanjeng. Aku imbang ya Kanjeng. Aku salah Gatot Kaca. Panjenengan mboten kinten menawi saged tumindak ingkang kados mekaten Kanjeng. Aja Gatot Kaca. Aja ya Gatot Kaca, tanganmu ki kaya wesi. Gatot Kaca, aja ya. Kanjeng Rama sampun bidhal wonten ing Tanjung Anom. Tan wurung Abimanyu badhe pejah Kanjeng Hyang. Aduh. Gatot Kaca cendol dawet Gatot Kaca. Piro Gatot Kaca? 500-an. Enggak pakai mangkok Gatot Kaca. Tangki. Terus Kang main edan sisan. Kuwi diajar wis cendol dawet kok saiki wis mesti arep edan kuwi. Kang, Oh, Dias. Tak jaluk Kakang nyambut gawe. Iya. Gelem ya, Kang? Gelem. Bapak dioyak.
nganti kecekel. Bapak ki nek mlayu bantre ra jamak-jamak. Bapakmu tahu juara lomba lari. Aku ki salah apa ta? Sing ngomong karo kosok nomorku Doro tahu juara lomba lari sapa? Biyen ya ada zaman pendadaran siswa saka 5. Musuhe Kurupati kalah playon. Saiki Kang, saiki Dimas, saiki mangkat to. Yo. Arep mabur kaya pancatan sirah. Mestakanipun yang niku kados undak-undakan. Oh ya arep mancat. Heeh, nya. Bungainya. Gendong neh Kang. Piye Dimas gendong neh. Dimas arene ndi? Iki engko kon ngomong ning ngarepe Bapak Werkudara. Nek ora gelem ngomong ning ngarepe Bapak Werkudara ora iso ngrampungi banting neh ning dalan. Yo Dimas. Kanjeng Ibu ndadosaken kagiat raosing manahipun ingkang putra dene paduka Kanjeng Ibu rawuh wonten ing kasatriyan Tanjung Anom. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu. Iya nggir. Abimanyu ndak tampa ora liwat pangestu ning pun Ibu Tampanana. Kula pun dinggo jimat. Ibu Wara Sri Kandi kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tobat tak tampa Abimanyu. Ora liwat pangestu Ibumu Tampanana ya nggir. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kula ngaturaken bekti. Ndarawara Sembadra. Iya. Semar ndak tampa. Ndarawara Sri Kandi kula ngaturaken bekti. Tobat Semar tak tampa. Kula ngaturaken bekti Ndarawara Sembadra. Nala Garing tak tampa. Ndarawara Sri Kandi kula ngaturaken bekti. Iya Nala Garing tak tampa. Kula ngaturaken bekti Ndarawara Sembadra. Petruk ndak tampa. Ndarawara Sri Kandi bekti kula. Tobat Petruk tak tampa. Kula ngaturaken bekti Ndarawara Sembadra. Iya Bagong tak tampa. Kula nyuwun sak mangkon Ndarawara Sri Kandi. Tobat iya. Ndak tampa pangestu Tampanana. Nggih, sangat anggen kami ndadosaken jimat paripe. Abimanyu kaya ngene rasane wong kang kabandha marang rasa kangen nglamat majaku. Jejering ibu ing ora bakal bisa dipisahake. Nadyan ing swasana apa wae. Ya mung emane rasa kangen ingkang ndak gembul sayekti keregetan marang pasumpenan ingkang wis ndak lakoni. Kula ora kanthi kanyono-nyono ana ing dina anggara kasih pun ibu nyumpena lamun atmajaku nite baita lelayaran ora ngerti sangkan paraning bilai katempu ing banyu ingkang bena wekasan ponang baita jomplang dene kula Abimanyu katrak ing banyu gedhe wekasan kendang kapracondang pralambita iki apa werdine nggir. Bremara mangoswamya ngambrang kadi karenaning kaswase yanang marga malalat umiring sang kandha wastrat mojo Leng-leng lalu mangulati katrenjo rawing sang Arjuna gagya kagat kang samya mulat para sang Arjuna semuanya kang kamanungsan
Mulatmara Sang Arjuna semenya kang kamanungsan kasrepanting kaing mungsune lan padha kadang ayiwataya ing Kanjeng Paran rawuh ana ing kasatyan Tanjung Anom aku ngaturke sembahku katur ibune kulup ndak tampa kula ngaturake sembah mabekti kula kunjuk pangeran Nyaya Sri Kandi ndak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana namun ninggo jimat paripe ana apa Kanjeng Paran dene Kanjeng Paran teka rawuh ning Plangkawati ing Tanjung Anom semengko pengawak Bodran Damar Sasi Sembadra ana dawuh apa ora weruh marang anakku lanang Abimanyu menyang endi Kanjeng Paran panjenengan kuwi apa sing mbok pirsani Atmaja mulanang Abimanyu lenggah ana ing pepungkuraning Kanjeng Paran kuwi lho anakmu kok nganti ora prisa sing dipresani apa Abimanyu kula wonten timbalaning ngadhawuh Kanjeng Rama ora nyono babar pisan lamun sira Atmajaku mapan ana ing kene nembe kemawon kula badhe ngaturaken sembah kelawan Kanjeng Rama ora susah ngaturake sembah ngerti kulup lamun praptaning wong atuwamu ana ing kasatriyan Tanjung Anom yekti ngemban dawuh timbalaning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma ya wakmu ing Indraprasta lamun wakmu bakal paring ganjaran kelawan sira Atmajaku Abimanyu lelabuhan menapa ing sampun kula tindakaken dene Kanjeng Prabu badhe keparang-paring ganjaran dhateng kula Kanjeng Rama. Ora usah dadak perlu takon. Sing baku ganjaran mau Tampanana menawi tetelo mekaten kula aturi maringaken Kanjeng Rama. Samangke kula badhe nyuwun mriksa kaliyan Prabu piyambak menggah menapa ing sampun kula tindakaken Nyo Tampanana bocah murang tata. Semar aku tadi kaya ngono kahanane. Tobat. Ora ngerti sangkan parane lha aku dadi Abimanyu dicempalani karo wong tuane Kyai Semar aja meneng wae Kakang Semar. Mono kawan ayo, Dok. Ayo, Gong, yo. Rama kula salam menapa Pramara remangus wanya ngambreng kadi karunaning kaswase Dosang gondo astrat mojo longlong lalu mangulati wah jlambrong luwe dhisik tekan Tanjung Anom wah Abimanyu wis mbok ajar jlambrong sing duwe kewajiban mateni anakmu aku dudu kowe Kanjeng Rama sewisa kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana Gatot eneng apa nyuwun pamunten kula aturi
nyandhet sawetawis menawi badhe katindaken dening Paduka Kanjeng Rama. Ngemutana bilih Abimanyu menika putra Paduka piyambak. Tur malih kula sampun ngawuningani piyambak lampahan ingkang lampah wonten negari Ngamarta. Kacariyos ingkang paring dawuh Kanjeng Prabu Ndarawati nanging jatosipun menika sanes Kanjeng Prabu Ndarawati. Kaya aja gawar ngawur. Kaya aja mbelani adimu Rama wonten ingkang badhe paring seksi dhateng jengandika Kanjeng Rama. Caidan Antasena. Ngopo? Aku Pak sing iso mbuka wiwara pepeteng negara Ngamarta. Apa sing ndikake Waireng mau jatine usuk ora saka ngendikane Waireng. Sawa? Nek bapak tak kandhani mesti ora percaya. Sapa Caidan? Sing dadi Siwa Ndarawati mau ora liya kejaba mung gurumu. Guru sapa? Eyang Penemban Durna. Wah, aja gawar ngawur. Aja main pukul. Aku ki ngomong ki apa anane kok bras. Yen pancen wis iso ngandhake kudu ana buktine. Kang, gorene Kang, menungsane. Guruku dibanting. Ora ngerti Durna bapakku. Rame iki dadine. Ayo arep ngapa kowe? Durna bapakku. Werkudara iya. Kowe kok dadi kaya ngono rupamu? Teng penjata ta? Iya. Diajar anakmu. Antasena Caidan. Ayo gek ngaku ngondak anak-anake do dadi korban, kowe iki ngaku wae. Iya ya. Gewis, engko nek bareng aku gek mangan bakso. Gewis, Aku diturai wae. turai rasa kuwatir. Tak pesenke pisan. Ora nggomi. Waduh. Kok perintah ora nggomi barang. Werkudara, aku njaluk ngapura ya Werkudara. Njaluk ngapura piye? Apa sing diomongke anakmu Antasena ki bener, Nger? Aku diutus anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning Penjawa, mula aku terus gawe karti sampe Kamembanata Ndarawati. Sing tak angkah patine Abimanyu dhisik, Werkudara. Wah, isin aku Durna. Bapakku cetha metu lek dadi muridmu. Ora mungkin ijazah isih tak gawa. Jasa dengkulmu melonsot ora. Kang, apa Dimas? Nang ndi kowe? Karepe piye? Durna digawa. Engko nggo bukti karo Paman Janaka utawa pepundhen Pandhawa liyane. Ya. Kakang Garukaca nyegato mak cilik ning ajar adimu lanang. Ya, Dimas. Dari macak kirang berdarah. Tobat gugu karepe dhewe.
usah melu-melu. Ora melu-melu mergane apa? Beto-beto panedan kula menika mboten gembol, kula menika ora nglairke Abimanyu kaya anak kula dhewe. Panjenengan menika bangetan karo anake dhewe kok nyiksa kaya ngono janjane arep digapake. Piye kebangetan sampeyan niku wong lanang bagus ning kok mentolo karo anake dhewe. Ora usah melu-melu, kudu melu-melu. Sri Kandi, aku percaya kowe kuwi duweni kasudibian tanpa beda kaya aku jer kowe biyen tau dadi siswaku. Tanganmu antep tumiba ning dodo. Ning aku aja nganti gawe babak kulitmu. Kowe tak jemparing kuntal mbuh tibamu. Ora usah melu-melu perkara iki, Wara Sri Kandi. Kaca paman kula tremut panjenengan sampun mentala dhateng Kanjeng Ibu Wara Sri Kandi. Panjenengan ugi mentala dhateng pun Abimanyu paman mangke kula ing badhe njlentrehaken lampanipun. Tetuka ayo semingkir iki perkarane Janaka kaya wis ora duwe rai saka pakartine adimu Abimanyu. Janaka wong tuwa sing ora iso nggula wentah karo anak estunipun rasah wangsulan. Namung badhe matur, ora sah matur semingkir. Kula ingkang badhe duwa dhateng paripun Paman Arjuna yen wani karo Janaka ayo ngajak apa kowe cah bagus. Mboten lepat kula rumaos mboten klentu teka Kanjeng Rama mekaten kaliyan kula nganti kutah ludira wewujutanmu dijempalani karo wong tuamu kula. Inggih Kanjeng Ibu, kula kedah kados pundi wis ayo bali wae lunga saka Tanjung Anom golek slamet. Watake bapakmu kae kaya ngono nek ora mlayu sing adoh kowe mesti cilaka urip Abimanyu. Sake ya, Truk? Ora pati ya. Truk. Nggo karo nggo ngaso, Truk, mosok playon terus. Iku aku arep ngadepi Ndara Janaka tak elingke. Wis sasane-ane. Ya wis mlayu melu mlayu Ndara Wara Sembadra wae malah tentrem. Wong kaya ngono nek ora delengke karepmu lho, aku wis ngandani lho. Nek ning apa-apa aku ora tanggung jawab. Kuwi arep ndi? Arep melu Ndara Wara Sembadra. Mlayu lunga saka Tanjung Anom karo Ndara Abimanyu. Heeh. Aku tak nyoba ngelekke Ndara Janaka. Sangganan dhewe nek ning apa-apa. Sik tak omong sik. Urung-urung kok wis dices. Kowe arep ngopo? Abimanyu menyang endi? Kula mboten ngertos. Karo ibune mau ketok mlayune nendi? Kula ora ngerti. Terus sampean kudune eling. Ndara Abimanyu niku putra panjenengan. Kok mang cempalan niku lupute napa?
Leputan apa kula tak takon? Mbok ya sing sabar. Panjenengan iku wong tuane Ndara Abimanyu lho kok plak-plak karo Ndara Abimanyu. Wonge mlayu mriko. Wonge mriko dituntun kali Ndara Warasembatra. Ha sampeyan ning ngajar kali Ndara Abimanyu ya peng-pengan kok. Nggih pun. Piye, Gong? Ora sukses. Asale kono nganggo ngantil barang kok. Males ndasmu kuwi. Karo bendara males mangsane. Narayana bang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pene panca madeg pertapan Widara Payung. Kang kinare wangsit pindha gombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone Widara Yaksa wonten drawuh penemban Widara Dewa pancen sing tak caketake ana ngersaku ya mung sowanmu. Iye piwigatosipun jaran dina iki dina ingkang wis ditemtokake kaya wis purna darmanku nggonku dadi brahmana. Ya mung iki jalarane apa aku kok durung iso nggagapi saenipun dipun tenggo kemawon penemban. Laruta saking kutha sang Kurukula yen amutusa sang Sri Gusti Ayu nuwun sewu panjenengan menika sinten? Aranku Warasembadra Penemban. Iki pertapan ngendi? Menika pertapan Widara Payung. Kula Begawan Widara Dewa menika cantrik kula Widara Yaksa. Wonten menapa kok mlajar-mlajar penemban aku nyuwun pengayoman. Aku dioyak-oyak karo bojoku arane Raden Janaka. Garwaku nyempalani atmajaku ya anake dhewe. Abimanyu ingkang ana ing pepungkuranku iki. Nganti kaya ngono wujudane penemban aku nyuwun aku delikno aku singitno penemban supaya slamet saka ya kuwi garwaku Raden Janaka. Waduh, kula mboten saged lire kepiye sebab kula nembe dipun timbali dening dewa krana dewa sakmangke badhe ngawontenaken upacara. Upacara apa? Upacara badhe nyemplungaken titah wonten ing kawah Candradimuka. Titah menika kalih pawestri lan jaler. Lupute apa titah mau teko arep dicemplungake ana ing kawah krana dawah wonten ing kayangan ngrisak pepasrening kayangan. Nuwun sewu penemban sing jeneng tiba mono janjane ora iso diluputake merga kuwi katindakake kanthi ora sengaja. Tembung tiba lan niba kuwi beda. Yen niba kuwi tegese pancen disengaja bakal ngrusak kayangan, nang yen tiba rak ya ora sengaja mula ora iso diluputake. Ning dewa tetep nglepataken. Kosek banjur titah loro mau sapa yen penemban prisa. Sabdaning dewa ingkang kula tampi setunggal jaler, ingkang setunggal pawestri. Ingkang setunggal nami Raden Gatotkaca, ingkang setunggal nami Dewi Wara Srikandi jelek dadi buta Sang Warasembadra. Gatotkaca
Kaca kuwi anakku. Wara Sri Kandi widulurku wedok Abimanyu. Kowe tak titipke neng pertapan kene. Kayangan ora mbalekke wong loro sungsang bawana balik. Ah! Kakang Narada punapi wonten menapa teka sak jawining kayiwangan katingal geger alah perkencong warudaya pak bu bala ngalija desa sapa sing gawe wonten yaksa di wonten yaksa inggih ingkang ngamuk punggung sura tamtuh Nirbaya Nirwikara pepasaning kayangan dipun rusak dipun obrak-abrik sumbar-sumbar menawi titah kalih Sri Kandi kaliyan Gatotkaca mboten dipun wangsulaken sajaipun yaksa menika badhe ngamuk wonten ing kayiwangan di iki sapa cetha kowe dewa sing peteng jagatmu ora iso nyawang karo aku teko dadak takon karo wujudanku Bathara Guru ora usah takon karo aku maragake dulurku wedok Wara Sri Kandi karo anakku Gatotkaca balekno ora mbok balekke njaluk cara kepiye nggonku ngobrak-abrik kayiwangan menika Sembadra menika. Kakang teko saged dados yaksa. Weh, Sembadra menika ya iso dadi buta. Sembadra ya kuat nyewa sandangan buta. Amripun ora dadi buta. Salah apa, lupute apa? Yen Sri Kandi karo Gatotkaca kuwi tiba ana ing kayiwangan merga kena panahe bojoku Janaka. Wong tiba ora kena disalahke dumeh ngrusak pepasrening kayiwangan. Yen pancen niate niba kuwi jenenge disengaja. Yen tiba ora disengaja, wong ora sengaja kok salahke kuwi merga kowe gedeng keburu sengit karo titah sing tiba ora tok balekke tak jongkeng kayiwangan Suralaya. Kita wani karo dewa sing tawedeni apamu guntur geni guntur angin. Badra yaksa iki sirnakno legane kanthi pripun guntur geni guntur angin ping delap-dulup mboten wonten ngengingi kalian pun Badra yaksa mboten temama Kang mestinipun mboten temama pripun Nai ngaten tetep kula ngakoni keunggulanipun Badra yaksa. Inggih unggul 1-0. Kakang Narada mbok sampun kados mekaten, cekat-ceket kemawon. Sri Kandi kaliyan Gatotkaca badhe kula wangsulaken wonten ing Janaloka. Kita ya kudu bali marang Janaloka. Ya janji ngapusi aku munggah neng kayangan.
Tata laruta saking godha sangkara kala yen amotosa Sang Sri sampun Gusti Ayu wis penemban ya iki Wara Sri Kandi ingkang wis ndak boyong saka Kayuwangan Batobat Yai Putri kok sentosane kados mekaten salajengipun anak kunendi ingkang putra sampun mapan wonten ing pertapan panjenengan boten perlu kuatos yen ngono penemban sing tok openi aja ming anakku ning mbokne openana piye Badrayaksa angge-angge orong-orong ora melok gawe melok momong ning ora apa-apa kanggo nyelametake sugenge Wara Sembadra Dewi Wara Sri Kandi Gusti Ayu monggo panjenengan kula tampi aja ming mbok tampa dadi abdi penemban aku tak suwita selawase urip kula inggih badhe suwita selaminipun gesang piye Badrayaksa wah menika kanugrahan dipun tampi penemban inggih kula tampi ning yen menawi wonten dukanipun ingkang garwa ora usah wedi wong aku wis dudu bojone Raden Janaka meneh anggene ku mlayune mriki batu-batu Bagong sing ngandani nek nang kene kowe iki mungsuh apa kanca cetok kene iki dienggo ndelik kok malah dikandani nek nang kene iki karepmu piye Bagong aku lho ditutuki ndase Sembadra endi pisan ngenten mboten apa-apa cuk ping pindho niku wis kaya vertigo niku napa-napa malik sing ora malik ming gambar dhuwit vertigo kok malik kabeh aku lho kandhani Bagong titenono nggih rampung masalah iki kepruki watu ndasmu waduh lho tak melu riki wae ndak ngrekoso uripe Sembadra apa Sri Kandi Ngopo? Sri Kandi kok ora basa Basa ki apaku? Dudu apa-apaku kok ndak basa ki apa? kowe rak garwaku Rak mau. Ning bareng sampeyan iku nutuki karo si Abimanyu nyemplani karo Abimanyu kok ora sudi duwe bojo sing galak moh. Ya Kang Mbok ya. iya aku ya moh duwe bojo galak ya wis ben iki ngopo Gong duwe bojo sing galak ya wis ben sing ngomongane sengak iki masalahe kono kok kowe nyanyi barang ki ngopo ora untune dikawati ayo ben yen ngono kowe wis pisah karo Janaka Pisah ya ora apa-apa. pisah ya ora apa-apa mung mergo pendhita tuwek keklek wis mambu lemah teko kowe ngrebut bojone Janaka ora mbok balikke tak gawe sungsang bawana balik Kayuwangan Widara payung kene gaglak limpah wah mestakaning dening Sang Arjuna nalika semanten disabetake bantole calwujud raseksa nenggih Raden Harya Setyaki. Nuwun sewu Kakang Mas. Kula ingkang dados yaksa Setyaki nggih. Pendhita mau sapa yen cantrike kowe lho panjenengan pangling kalian kalawontenanipun Brahmana menika mboten pangling panjenenganipun mboten badhe pangling aduh Koko Prabu ketiwasan
Raden kok nyembah kalian kula? Menawi kula mboten nyembah tartemtu kula badhe kuwalat. Liripun paduka sesembahan kula Koko Prabu sampun ngantos nguntang-antingaken dhateng manahipun Janaka. Koko Prabu Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu dalah. Koko Prabu dadak pewujudan Brahmana. Yektine aku dinawi dening para Jawata. Ya mung sing gedhe pangapuramu Pustaka Jamus Klimasada tak suwun ngampil. Tak candya ning Kancing Gelung Arjuna. Liripun kados menapa? Dadya syarat tumuruning wahyu katentreman. Katentreman meneh. Tak cocok lho iki malah senengane mentahke. Tembun-dipun kok ming katentreman pun tentrem tasih tentrem malih pun tentrem tasih tentrem malih tentrem selawas-lawase. Sesuk Janakane ganti wae. Senengane mbedheki ora. Aku ming gumun Bagong kok iso manika warna wahyu katentreman. Niku sing niki niku wahyu katentreman lahir batin. Oh. Sing winganane niku wahyu katentreman jroning dusun, ngadusun. Desa ngadesa Ana dewi wonten dhewe tentrem niku ora mung siji anu artine ning bermacam-macam. Iya ya wis syukur nang ngono. Koko Prabu dawuh kalian kula Abimanyu nyidra Pustaka Jamus Klimasada Dudu aku wong pusaka tak asta. Dudu aku ning mbok menawa ana wong liya. Ah, ger kula nyawun kewelasan, ger. Selamat. Tak kira nek arep dibanting meneh karo si Antarja. Oh, nggih, Bapak Durna. Inggih. Ana apa Antarsena? Mimba kowe, Pakde. Lho, mimba aku. Dawuh ro bapak ro mak cilik sing nyolong Pustaka Jamus Klimasada Abimanyu. Mula Abimanyu mau diajar karo bapakne mergo cangkeme Durna. Oh, lah ta. Aja. Bagong ora edan, Man. Ndara Abimanyu terluka. Mergo saka lambene Durna. Coba Gong. Untukku lagi lara tak dupak. Hah? Sing endi lara? Wes aja. Mangap. Kae. Wah, nek kowe ora krowok nek kowe. Wedan. Pendhita kok cerobo. Ngeri. Kok ya mentolo-mentolone nyawang untune Durna to. Sengit aku lho. Truk. Lah itu sapa? Durna. Mosok Nek. lho, masalah apa niku durung teng mriki? Ngandhake nek Abimanyu nyolong Pusaka Jamus Klimasada. Kok iso membos Jiwa Ndarawati? Wis Itu. Nganti loro cangkemku Pedro. Reng apa? rene ora. Ngapa? Dang apa? Ana Durna. Lho, Durna tekan kene ngapae? Anu ngandhake Ndara Abimanyu nyolong Pustaka Jamus Klimasada mula diajar Ndara Janaka. Durna kuwi. Heeh. Pak, Rene ora? Nang apa? Durna lho. Penembane enten apa? Semar aku nyaluk ngapura Semar. Aku wis berkata bohong. Aku wis ngucap ora bener Abimanyu tak dakwa. Nyolong Pustaka Jamus Klimasada Semar. Aku seluput. Wah, sampeyan ku pancen. Wah, Karepmu piye kuwi? Karepmu piye?
Semar dicengki wing ro gareng. Gulune dicek diunggah ki ngene. Aku seneng cangkemmu. Bangane cangkeme Durna. Untuk ora tatane yo dite. Hah? Yo dite. Arep kok tuku es. Ya ini ora ana wong adol es. Kei ora. Tak tusuk. Waduh. Oh kaya preman reng ora. Bapak Durna kundur. Nggih. Benjang malih sampun dipun wangsuli. Mboten. Nyuwun pamit ya. Inggih. Janaka wonten dawuh. Njaluk ngapura ya Janaka aku sing salah. Benjang malih sampun ngantos dipun wangsuli. Ora. Antasena putu aku njaluk ngapura ya, Nger. Yo, bali ana. Weh, aku tak mulai wis kebacut remuk. Iki arep mampir ning Igedu. Ngendi? Igedu. Igede kok Igedu. Mresake otakku ki bener apa ora? Antar jaku njaluk pamit yo. Yo, Mbak sing ati-ati. Petra njaluk pamit. Ninggali. Ninggali. Ora duwe. Ora duwe kepruk watu ndase. Piro iki? 50. Wong loro kok 50 piye? Loro 50. Iki nggo memperpanjang STNK. Durna kok memperpanjang STNK sing ngono. Wis kene nyogong satu siding. Makasih ya, Tru. Sama-sama. Santai wae. Lu bae. Ha iya. Sampun nggih, kula nyuwun pamit ngantos 100 penemban, ngantos 100. Nggih, nyuwun pamit. Kula tak wangsul. Petro, non. Kowe mau njaluk apa? Mboten njaluk napa-napa. Aku ora seneng. Kowe kira wis diwenehi bayar karo Pandhawa to? Nggih. Nek ana wong ngono kuwi kowe iki ketok banget ndermis lho. Kaya wong ra kopen. Ayo balekke. Durnane wis bali kok. Balekke dioyak dibalekke. Aku mau tak kandhake Prabu Puntadewa dilereni lebu dadi ponokawan kuwi arep entuk bayar saka ngendi? Nyetruk nggonku balekke pisan. Oh, balekke dhewe-dhewe gak kok. Moto tampani kok. Tulung si Asma melayu bareng kok balekke kok. Ora tok balekke titenono kowe tak sumpahi ora tentrem uripmu. Wong karo pendhita wis kaningaya kaya ngono kok isih dijaluki dhuwit kowe iki tegel men lho. Petro balikke. Ora balikke tak ora tak paringi selawase. Balikke. Mbok ra ndermis kok. Balikke. Ngajar entuk ning ora njaluki dhuwit. Aku ket mau ngajar ning ora njaluk dhuwit. Wah kaget aku. Ayo nek arep jangkah wong apa mak slep ngono mak trata. Yo gong doyan. Aku titip wae titip ora titip-titipan ayo balik kabeh. Petro. Aku wis keloro-loro. Wis Petro. Sik. Engko nek krungu wong kono darane aku ngajar meneh. Petro, aku aja diajar. Ajeng ngundurke arta. Lho duit apa? Limaringi sampean wau. Aku ikhlas. Ning riko sing ra ikhlas. Pun kok. Marai masalah. Nyambalekke dit. Kok teles? Kanggo ngelap nguyuh mawon. Kaitan ora. Kula mboten nrimakaken. Wis rasa trima wong bapakmu salah kok, Nggih. Werkudara arep ngopo? Kula tak seblake mbarat. Wis ora usah. Sira kapan-kapan dinggo sing wigati wae.
Saben bengi tok seblak barat, saben bengi tok seblak barat. Angin muntek piye? Wah, iya. Butuhe wis rancak wilujeng nir ing sambikala, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Yo.